warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli. Acara apa kegiatan pagi iki aku ameh nyapu. Lihat nyapu. Yo karo nyapu yo karo gaya. Tak dikoi, sampai ke nyapu. Dene maju. Bos. Pasang ngawe-ngawe guys tak aku wis mudeng tak zoom dadak ngawe-ngawe. Lah iya guys tak anu tok ya anu. Iki Pak RW itu dia ditontonke iki lho. Iki tak kenake iki Pak RW itu. Kok nek arep rene iki lapor Pak RW ya. Iki vlog enek Pak RW. Yo Pak Wargane rada dol. Sak menit lho. Ngene iki yo keseruan di pagi hari yo ngene iki. Yo kadang yo ngumpi, kadang yo wis ngene iki. Sijine rung enek, bestine rung kemetu. Yo nanti lihat keseruan. Tak sepelke omah anyare Pak RW. Wis bar iki nonton ning kono. Oke? Yo.